Ngibadah niku wonten macem kali. Pertama ibadatul mahdhaf, yaiku ibadah sing murni. Contoh salat, zakat, puasa, haji, baca Quran, termasuk jenengan niki ngapunten ingkang kathah istighosah, tahlil, semuanya itu termasuk kegolong ibadah yang murni. Nomor kalih ibadah ghairu mahdhaf, yaitu sing tidak murni. Contoh jenengan kerja dahar, ngunjuk, ibu-ibu umbah-umbah, masak, belonjo, nopo mawon aktivitas secara jasmani di luar murni itu disebut ibadah sing boten murni. Piye carane di antara dua ibadah itu estu menjadi nilai nyembah terhadap Allah? Tolong dibuka ninggone surat Maryam ayat 36. Yen sak temene Allah iku pangeranku lan pangeranmu, fa'buduh, sembahan Allah. Hada utawi iki iku nyembah mung dateng Gusti Allah, iku siratun dalan mustaqimun kang jejeg. Panjenengan pun ningali ibadah murni lan murnine, pun ningali teng mriku. Sampen hati kudu ningali piye carane jenengan iku wekdal ngibadah dua macam tadi, hati jenengan estu fa'budu. Sallu ala Nabi Muhammad. Niki mengke kula paringi tanya jawab terus pundi? Mantun kula jabarno materi tanya jawab los. Sampeyan takok model ya apa? Monggo. Wis. Nggone aku gak iso jawab tak utang. Nggih. Kedah ngono mari ngaji ya kudu diwenehi jamaah iki takon mergayeneng sing ora paham. Lah ngoten nggih. Pun fa'buduh, do nyembah sirahu ing Allah. Sekarang piye carane, bagaimana caranya hati jenengan ketika jasmani ngelampai ibadah loro iku, hati sampean iku saged dunung, saged khudur menyang Allah. Qala ta'ala inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan wa ma ana minal musyrikin. Al-An'am 79. Sampeyan nek kepingin waktu wekdal salat, wekdal ngibadah apa wae, ati sampean iki bisa khudur menyang Allah, jenengan terlebih dahulu harus melakukan wukuf qalbi. Ngertos wukuf qalbi? Ngertos? Dereng. Wukuf qalbi ku ati sampean mandeka dhisik. Empun bahas perkara-perkara apa sing ning njaba, pun dibahas. Jangan membahas perkara-perkara yang sudah kita lakukan, jangan. Cukup hanya membahas hati ini, merasa kehadiran Allah
di dalam dan di luar panjenengan kali kula. Sebab mohon maaf lewat dawuh la haula wala quwata illa billah, kita manusia tidak akan bisa melakukan apapun, tidak punya daya upaya apapun untuk menghindari perkara-perkara sing tidak baik, atau tidak punya kekuatan apapun untuk menjalankan perkara-perkara sing baik, kecuali semata itu terjadi illa billah, kejaba krana jenengan saged nglampahi sebab digerakake dening Gusti Allah. Carane Gusti Allah pun dianggap adoh, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Al-Anbiya ayat pinten niku 87. Kalau bicara anta, la ilaha illa anta, iku berarti Gusti Allah iku dekat. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Muhammad, tatkala jikalau hambaku bertanya tentang diriku, jawablah sesungguhnya aku iki dekat. Putih toh Pak, Allah kok iso dekat? Mana sih Allah itu? Allah kan ismudat, nama. Terus wujudnya Allah mana? Hidup dalam diri jenengan kali kula. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan. Dialah zat yang maha suci, hidup yang memperjalankan hambanya. Jenengan wau kali kula saged ndugi masjid Nurul Huda sebab dilakokake dening Gusti. Artine ati sampean kudu ngrasa urip sing ana diri kita itulah wujudnya Allah, yang wujudnya laisa kamislihi sayun, yang tidak bisa kita serupakan dengan sesuatu apapun. Tapi wajib diyakini bahwasanya adanya Allah di dalam dan di luar jenengan kali kula inilah sang penggerak sehingga kita bisa melakukan ibadah. Iku carane. Harus wukuf qalbi, mandeg dhisik ati, ngraosake kehadiran Allah hidup dalam diri jenengan, karena engkaulah ya Allah, sehingga aku bisa berdiri, ruku, sujud, duduk. Barulah nek purun ati sampean mlebet dateng wilayah niki, salat sampean gampang khusyuk alias gak gampang eling perkara urusan wis mangke dijajal salat zuhur. Sebelum takbiratul ihram, hati sampean ojo bahas urusan liya. Cuman satu, jenengan harus berusaha meyakini, merasakan kehadiran Allah di dalam diri jenengan. Sebab karena Allah wujudnya dalam diri jenengan itulah sehingga jenengan bisa bergerak. Berarti gerak jenengan iku sebab digerakne dening Gusti. Mengke nek gak cocok, nek gak ati sampean tentrem, antemen hulek-hulek kula. Nggih. Karena di dalam Al-Qur'an Allah sampun sanjang, sampun dawuh. Hafidhu surat Al-Baqarah 238. Hafidhu 'alas shalawah
wassolatil wusta wa qumu lillahi qanitin ay khashi'in. Salat itu akan bisa menjadi salat yang khusyuk karena khudur datang Allah. Sebab jenengan kali kula tidak cukup jasmani saja melakukan salat 5 waktu, tapi rohani sampean juga nderek salat. Sing kathah lak mboten. Allahu Akbar memeani durung dientas krotok-krotok-krotok. Kawu kabeh nggih ya. Nyuwun sewu, sing saged ngerutuhna udan sapa? Sing saged sandangan teles dadi garing sapa? Lho, nek wis ati lengguh kunu, teles gak teles wis gak kepikiran. Sebab atine seneng ketemu Gusti. Nggih niku lho khudur. Jikalau ibadah apapun jenengan kok yo ati nyanding khudur menyang Allah, ketemu Gusti Allah, itulah yang disebut takwa. Cocok ana wonten papane. Kanten delok tulisane. Iki. Nyun sewu. Takwa iku wonten 3. Ngilmu, ngamal, istiqomah. Basa Jawane ngilmu iku pengetahuan. Sampai pundi pengetahuan? Cara untuk sholat yang khusyuk iku ngilmu. Sampai wau kula dudono namine wukuf qalbi. Niki ning thariqah pasti paham. Ati kudu mandeg sik, gak oleh bahas perkara apa wae. Hanya satu, ati kudu ngrasa kehadiran Allah di dalam diri jenengan sing rupane urip, sing dadekno raga jasad ini bisa bergerak. Wis iku ilmu. Amal iku maksude praktek. Berarti jenengan ya kudu praktek jasate melakukan aktivitas apapun, ibadah apapun. Nyun sewu, nyambut gawe pasang sound system iku ibadah. Sholat ya ibadah. Cuman pertanyaannya diterima Gusti Allah apa gak, ukurane ning ati sampean iki takwa apa ora. Ngoten. Yang ketiga istiqomah terus menerus. Nyun sewu. 3 perkara ilmu ngamal istiqomah dadi siji. Iku disebut takwa. Ngoten. Cara pandangan ruhaniyah, nek pandangan syariah jasmaniyah, takwa iku jenengan iki ninggalke perkara secara jasad sing dilarang, jalani perkara secara jasad sing diperintah. Iku takwa. Tapi takwa ing mungguh ruhaniyah ya niku wau. Ngilmu pengetahuan piye carane salat utawa ngibadah liyane iku ditampi Gusti Allah, kudu diwenehi ilmu. Carane wau pun kula omongno, mandeka dhisik nek arepe budal. Ati jenengan kudu ngiyakini sebabe makhluk isoke ngibadah iku sebab ngibadahke, sebab digerakke dening Gusti. Berarti ringkese ora oleh ngaku yen iki aku sing iso salat, sing iso pasang sound system, sing iso hulek, sing iso nyambut gawe, sing iso apa wae sedaya harus lepas dugi ati sampean.
Nek kaya ngono mongko bakal ning ati sampean ana muncul rasa iman yen sak temene kabeh perkara iku sing ngobahake Gusti. Wis nggih niki ibadah sing diterima nggih niki. Kala dawuh sapa Syekh Ibnu Athaillah di dalam salah satu makalahnya, al-a'malu utawi piro-piro ngamal wis napa mawon ngamal utawa ibadah jenengan nabuh jidor niku akmal iki jamak ngamal pekerjaan. Nabuh jidor kan pekerjaan, ngulir-ngulir potenso kan pekerjaan, masak kan ya pekerjaan. Semuanya sholat, zakat, poso, haji iku yo pekerjaan. Beliau dawuh utawi piro-piro akmal iku suwarun qaimatun, laksana patung sing ora iso obah. Iki berarti ngamal sing gak manfaat. Lah semua apapun akmaliyah sejatine iku koyok patung sing ora manfaati belas. Nek ra percaya sampe nang Mojokerto Desa Mejijong Kecamatan Trowulan iku ana bunda tidur. Pun nanti sing mriko gopedhe patunge nggih ah. Rupane kuning. Nek gak percaya mara gugan. Bunda, bunda, njuk duwike bunda diparingi mboten? Mboten. Dijak omong ya ora iso. Wis tah pokoke ora manfaati belas. Akmal iku seperti itu. Loh terus bagaimana caranya akmal ibadah enggak seperti patung? Nah iki diteruske makolai. Wa arwahuha wajib diweni roh. Jenengan kali kula nggih sami. Nek gak ana rohe saged obah? Mboten saged. Nggih sampeyan ningali nek tiyang sedo niku lho Pak. Adus didusi, wudu diwudoni. Gawe sarung ae, kain kafan lho, disarung. Sarungi salat diso kari sitok gindil budal nang kuburan yang ngerepotno wong nggih mboten budal dhewe gak iso ta mboten saged krana mboten wonten roe nggih napa mboten pun piye amre mboten ngoten akmal iku piye amre manfaati kudu diweni roh. Salat sampean kasih roh, zakat puasa haji sampean kasih roh. Ibadah yang tidak murni aktivitas opo wae kasih roh, opo roe akmal. Diterusake dawuhe wa arwahuha utawi piro-piro roe akmal iku wujudu sirril ikhlas fiha wujude piro-piro rahasiane fiha ing dalam akmal ikhlas. Lah niki berarti roe semua sedawaya akmal itu adalah ikhlas. Terus wujude rahasiane ikhlas itu yang bagaimana? Ini yang jarang diterangke. Nek tak ringkes ati jenengan iku rarumangsa elok agawe salat, gak rumangsa jenengan yang bisa melakukan salat apapun. Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Surat napa? Ini kena anak hafidhah ya. Oh enak ngoten.
Masalah kula nggih sok-sok kadang lali lho ngeten. Ngeten. Utawi Gusti Allah iku kang dadekake panjenengan kali kula leres. Wa malan apa wae tak maluna kang agawe kang obah sira kabeh minallahi taala sumbere sangka Gusti. Berarti menungso iki ora iso obah nek gak diobahke dening Gusti Allah. Berarti jenengan kudu belajar rumangsa obahe sebab diobahke Gusti. Ya niku wau sing kula maksud wukuf qalbi. Meripat bisa nyawang, mata bisa melihat karena Allah lewat sifat basor. Telinga bisa mendengar suara karena Allah diletakkanlah sifat sama. Mulut bisa bicara, bisa ambekan, itu semua karena Allah diletakkanlah lewat sifat kalam. Mohon maaf, jasmani sampan bisa bergerak lewat sifat kudratnya Allah. Loh ngeten iki le, menungso lali roto nek iso obah sebab diobahke Gusti. Akhirnya menungso iku ngaku-ngaku iso obah de. Lah niki persoalane. Akhirnya jenengan kali kula waktu sholat atine mbalau wakrak tutuk dindi. Lah wong ngudan teko iku karepe Gusti Allah diseneni kok. Nggih. Ya Allah kok mendung, gak garing-garing iki. Sing punya ayar-ayar niku lho, nggih ya. Maido Gusti Allah. Gak ngono rendeng kok cik suwene. Engko nek wis ketigane teko, ketiga kok suwene panas. Itulah kita sebagai manusia, tempatnya salah dan lupa. Ben gak kaya ngono, mongko nyuwun sewu. Kenalilah dalam diri Anda sejatine iku ananing Allah dengan cara jenengan iki sederhana, sing sering ati sampean wukuf qalbi. Sing sering ati sampean iki merasakan kehadiran Allah di dalam diri panjenengan sebagai sang penggerak apapun. Nek ati sampean kali kula gelem seperti ini, mongko jenengan gak gampang lali dening Gusti Allah. Apalagi hati jenengan setiap nafas sampean unekne wadhkur isma rabbika bukrata wa asila. Muhammad, sebutin nama Tuhanmu Allah, Allah, Allah di dalam hati. Inilah yang menjadikan sebab ngibadah sampean kali kula iku iso diterima. Karena ono ikhlas. Sebab wong iku gak iso ikhlas selama wong iku sik ngaku-ngaku sing agawe. Mboten saged. Si A ambek si B misalnya. Si A mboten mereman, si B mereman. Sing ngarep-arep bayarane sinten? Si B to, si A boten mereman, boten kerja, si B kerja. Sing ngarep-arep bayarannya si A apa si B? Jelas si B. Si A gak melok nyambut gawe kok arep-arep bayar. Jenengan sholat, yo gak jenengan nek merasa jenengan sing sholat mesti arep-arep bayarane. Nggih napa mboten? Nek jenengan gak rumangsa sing iso agawe salat, sing agawe iku mang adalah Allah, mongko jenengan gak wani arep-arep ganjarane sol. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati iku lillahi rabbil alamin. Leres napa mboten? Sak temene salatku, ibadahku, mati uripku
semuanya itu kuperuntukkan dateng Gusti. Artine iso gerak dalam ibadah, ing dalam salat, ing dalam gesang, ing dalam mati, semua iku sing duwe agawe mung Gusti. Pun niki tak duduhno carane salat sing khusyuk, carane ngibadah sing iso diterima. Bentuk dohir ibadah apapun jenengan, aktivitas apapun akan bernilai ibadah yang diterima oleh Allah, sebab Allah sampun dawuh innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Sesungguhnya ibadah yang diterima oleh Allah adalah ibadah yang bersumber dari hati yang bertakwa. Hati yang bertakwa adalah hati yang ngejoi ilmu, amal, istiqomah. Ilmu piye carane hati iso hudur datang Allah, amal praktek istiqomah terus menerus. Pun iki maksudnya ibadah sing diterima. Sakniki kula takon dateng jenengan. Sadurunge kula engko ditakoni, kula takon sik. Bu, purun sampean iki kula ajak bahagian dunia akhirat, selamat dunia akhirat. Pun sampean buka surat Ali Imran ayat 31. Ali Imran 31. Niku dawuhe ngeten. Kul dawuh sira Muhammad, in kuntum tuhibbunallaha, apabila hambaku ingin belajar bercinta terhadapku, kata Allah, ingin belajar mencintai aku, kata Allah, fattabi'uni, suruh mereka mengikuti dirimu. Akhir Rasulullah dawuh fattabi'uni, ikuti aku, tirun aku, kata Rasulullah. Niru yang bagaimana ya Rasul? Nyun sewu, umat menungso disebut menungso iku yo ono jasmani ono roha, iki disebut menungso. Disebut insanul kamil, terdiri dari unsur jasmani dan rohani. Jasmani kita dididik Allah lewat syariat Kanjeng Nabi. Rohani dididik kita lewat hakikat Rasulullah yang disampaikan terhadap kita berupa ilmu tauhid. Pun niki jenengan kali kula umume menungso iku nek wis syariate apik meneng mandeg, boten purun goleki ilmu sing kanggo didik rohani. Kebanyakan ngoten. Mangane Gus Dur iku dawuh saire, kuwi nek ngaji aja ilmu syariat blok. Lah ngoten ta? Sayange saire gak diterusno, maksudnya ngaji terus e apa? Lah gak diterusno kok? Mboten, saiki tak terusno. Itulah ngaji hakikat, ilmu tauhid. Sebab Islam iku miturut Al-Baqarah 208, sempurnane Islam syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Hakikat makrifat mendidik ruh supaya jenengan iki khodur bisa makrifat datang Allah. Syariat didik jasmani supaya jenengan iki takwa ninggalno larangan, jalakno perintah secara jasmani. Lengkap. Tapi umume wong Islam iku kebanyakan orang gelem nek diajak sinau ngaji babakan ilmu hakikat. Pun jarine kejeron. Sik tah umur sampean iki lho umur pira? Nggih nek cah cilik-cilik ngeten iki tarbiyahe sik nek nggone syariah diondokno ben ngerti ilmu Qur'ane, ben ngerti ilmu hadise, ben ngerti ilmu fikih. Lan jenengan kali kula pun di atas 30 40 masane wis gak ngono. Masa sampean iki masa ngadepi kematian.
Sita pitakon nomor kali jenengan sisa umure kantun pinten Bu Mbah? Ora ini sing ngerti to. Ora ini sing ngerti. Terus dos pundi Allah ngancam terhadap kita sebagai makhluk di dalam surat Al-Isra ayat 72. Barang siapa ruhaniyae kok sik wuta durung cetha dateng sejatine Allah di dalam kemakrifatan kok ya wis ketekan pati, mongko roh itu bakal wuta selawas-lawase ning akhirat. Naudzubillahi min. Iki Allah wis ngancam temriku. Iku karepe supaya kali kula purun nderekake ngikuti ajaran Rasulullah yang tidak hanya di jalur syariat saja tetapi juga masuk di jalur hakikat supaya bisa makrifat dateng Gusti. Ibarat ibadah jenengan iku cek jan tenan-tenan ditampa Allah. Sebab mohon ayo dipikirlah Pak Bu, awak dhewe sisa umur kari pira ya ora ngerti. Khawatire Rasulullah iku umatku sok nek wayah sedo nyedeki sedo sakaratul maut ruhaniyah dereng kenal ketemu Allah. Niki lho sing sara qad khasiral ladzina kadzdzabu biliqa'illah. Sungguh sengsara bagi wong-wong sing atine iku ndustai waktu ning donya ora gelem ketemu Gusti Allah. Senengane ketemu ati iki senenge menyang syahwatut dunya. Niki sing Rasulullah khawatirkan. Mula kula ya apa walaupun ora ana sing gelem ngaji babakan ngeten niki tetep kula tak jekno. Urusan diterima gak diterima urusan buri. Urusan kula dicelatu urusan bur. Mari ngene gak ketemu ae kok. Lah ngoten pikiran kula. Tapi sing cocok mesti ndoleki. Wis gak katik gak. Wong gendeng sapa sing ngaji kebiyen? Mesti ngono. Ku goleki. Sebab ya ikilah Pak. Dasar kanggo sangune mati ya iku ngibadah sing estu-estu ditampi dening Gusti Allah. Kata Rasul, jikalau kau betul-betul mengikuti aku baik syariat maupun hakikatnya, yuhibbukumullah. Terus ayat yuhib mongko bakal nrimo cintamu sapa Gusti Allah, wa yaghfir lakum dzunubakum lan den ngapura sedaya kesalahan-kesalahan sampeyan baik kesalahan jasmani luweh-luweh kesalahan rohani yang selama ini kita meninggalkan Gusti. Wujudnya meninggalkan kita selalu lalai. Kalau sing melayani kita isok sholat ya Gusti Allah, yang melayani kita kerja ya Gusti, ati iku lalai. Itulah Pak Bu yang disebut kita telah meninggalkan Gusti. Pun paham ya? Kesimpulannya habis ini tanya jawab. Kesimpulannya berhubung kita manusia belum tahu kapan game over, kullu nafsin dha'iqatul, tidak ngerti, maka wa anibu ila rabbikum, tolong ibu bapak lekaslah hati sampean sing gelek eling nang Allah. Artine eling segala aktivitas opo sing jange yang akan kita lakukan. Mandek dhisik ati. Kudu menetapkan, meyakinkan kalau semua apa yang nanti kita lakukan iku sumber kabeh sing ngobahke namung Gusti Allah. Pun ngoten mawon. Sebab dengan cara inilah nanti jenengan ati sampean rohania sampean akan dibimbing Allah piyambak untuk hadza siratum mustaqim, untuk melewati sirat jalan yang lurus lewat ibadah apa wae kok ditata Allah dhewe.
Akhirnya ketika jenengan ngadepi persoalan apapun engkau gak gampang susah, karena ati sampean eling sing ngobahno kabeh makhluk iku Gusti, dalile la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Nek macane gampang, prakteke sing gak tahu, sebab gak dituduhno carane. Iki persoalane. Makanya sampai tinggaline ana tangga mati tung mesti sing halu-halu innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Karepe piye? Iku tandha bali nang Allah. Jenengan sadurunge tekane bali sing kaya ngene, bali yo dhisik. Lekas. Artine balekno yen kabeh iku Gusti Allah sing duwe gawe. Jenengan kalih kula niku kaya wayang. Gusti Allah laksana dalang. Wayang iku iso obah dhewe mboten? Sing ngobahne sinten? Dalang. Wayang iku saged ngomong, saged wicanten. Sing wicanten sinten? Lah ngono kok ngaku-ngaku awak dhewe. Iku sebab krana durung dididik ngelmune wau. Lah sakniki berhubung jenengan wis ngerti, tulung ngamalke. Nek gak cocok ambek sing kula omong dadine ati sampean damai nang Mojokerto nggawa huleg-huleg ambek cowek. Ya, sak sambeli pisan. Mboten dijak mangan mboten teplokno ning raiku. Niki jaminanku. Estu mboten nuntut kula. Karena Allah sampun dawuh, ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ingatlah hanya hatimu selalu mengingat Allah, berzikir itulah akan menjadi hati yang damai. Iku mau carane wukuf qalbi dulu. Lalu ngrasakake kehadiran Allah yang menggerakno jenengan, akhirnya jenengan gak gampang ngaku. Wong urip ning donya iku Pak Bu mesti susah. Susah. Mangane nek gak nyambut gawe ya mboten saged. Nyun sewu lho nggih. Sembarang susah. Lah ben gak susah ati sampean kali kula ilingo kabeh sing agawe iku mung Gusti. Sadaqallahul adzim. Pun mugi-mugi ngelmu iki mengki dadi ilmu sing manfaat. Saiki ayo mlebu nanggone sesen tanya jawab. Ibu-ibu ana sing takon, bapak monggo kula aturi. Sakniki bapak dhisik sing takon bek ya ana sing tekok. Monggo kula aturi. Ampunten Yai. Wau Rama Yai ngendikaaken jelasaken bahwa napa-napa sing gerakaken Gusti Allah. Kita ibadah mahdhah utawi ghair mahdhah niku Gusti Allah sing gerakaken. Lah sing kula tangletaken umpami kita berbuat salah. Gitu. Niku kita nggadahi rasa niku sing gerakaken Gusti Allah yang napa dos pundi. Apunten ya. Sampun. Pun Yes. Wonten ayat yang menerangkan, jikalau terjadi sesuatu yang baik datangnya dari Allah. Jikalau itu perkara yang jelek datangnya itu dari nafsu kita sendiri. Bon, kita hormati ku ayat. Ayat. Pandangan kacamata syariat memang ngoten. Ini menunjukkan level kelas kita. Dengan maksud supaya jasmani ini tidak gampang laku maksiat.
Di situ ada ancamannya. Maksiat itu sapa sing nglakoni mesti oleh dosane, sapa sing bisa ngindari oleh ganjar pahalane. Wis iki kelas di syariat mpun dipaido. Memang kelasnya syariat segitu. Memandang perilaku secara jasmani syariat itu. Makanya Allah berikan jasmani ini mata yang disebut ainul basyariyah, mata dohir untuk memandang makhluk. Tapi ingat, Gusti Allah juga memberikan dua mata atau mata ruhaniyah kita yang disebut ainul basirah untuk bersaksi, untuk menghadap, untuk mohon maaf khudur datang wujud sejatine Allah Subhanahu wa ta'ala. Jawab saya kalau dari kacamata syariat ya dari nafsu kita. Sebab prosesnya ngeten Pak Bu. Apa yang terjadi di dalam jasmani kita, apik utawa elek, iku nata iju husnil akhwal. Buah dari apa yang ada di ruhaniyah kita, hati kita. Kalau hati kita jelek, maka perbuatan jasmani kita mesti jelek, buruk. Jenengan kali kula arepe nglakoni maksiat, ning ati lak ana istilah karep toh. Karep. Iradah. Kalau irodah hati sampean kali kula ingin melakukan maksiat, maka mau tidak mau jasmani ini ngikuti apa sing dadi seruane hati kita tadi, maksiat. Nah, ketika hati ini terkuasai oleh nafsu, mohon maaf, otomatis condongin nafsu iku nang ati supaya berbuat jahat, berbuat buruk dateng Gusti Allah. Inna nafsa la amaratum bisu. Sesungguhnya nafsu iku condong untuk mengarahkan perbuatan yang jelek. Ning ati kerentek berbuat api, ibadah, sholat, zakat, wis opo wae. Mesti ning ati ana kerentek karep. Lah kerentek api iki gelem gak gelem jasmani harus mengikuti menyang opo karepe nafsu opo karepe roh tadi utawa ati. Nek ati ngongkon nang jasad, jasad lakonono salat, krana ati duwe karep mongko jasad mau tidak mau melakukan salat. Lah anane ati ngrenteki salat laku bagus. Dalam pandangan syariat iku parane sangka Gusti Allah. Wis iki pandangan kacamata syariat. Terus bagaimana kalau kita memandang kacamata hakikat? Ngeten kula takok dhisik sadurunge menjawab. Jenengan kali kula niku nafsu napa mboten? Napa nafsu? Makhluk napa khalik? Makhluk nggih, malaikat, nafsu, iblis, jin, tumbuh-tumbuhan apa wae iku makhluk napa khalik? Oke, nek makhluk sing nyetakno makhluk iku mesti khalik. Lah ngoten nggih. Wong Islam berarti semua makhluk iku sing dadekno Gusti ana dawuh Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Apapun gerak yang terjadi pada seluruh makhluk iku sumbere sangka Gusti. Berarti nafsu isok bisiki gerakno ati sampean iku sebab digerake Gusti. Jadi malaikat di isok bisi gerak kening ati sampean sehingga berbuat bagus, iku semua sumbere sing ngongkon ya Gusti
Sing gerake ya Gusti wis. Wong iku nggak akan bisa menerima dengan kacamata hakikat. Kalau kabeh iku saka Allah, manakala wong iku atine durung gegawan takwa sing tak bahas niki haqqa tuqatihi. Ayate kan ngene. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Lah ngoten to? Tidak hanya takwa. Wahai orang-orang yang beriman, takwalah kau kepada Allah dengan takwa yang sebenar-benarnya takwa. Kalau hanya takwa, jenengan iki ninggalno larangan, jalakno perintah jasmani. Kalau dengan takwa yang sebenar-benarnya, berarti ruhaniyah jenengan jogo piye carane gak gampang lali dateng Gusti. Salate yo gak lali, waktu masak yo gak lali, waktu ngibadah opo ati gak lali. Maksudnya gak lali ngakokno yen kabeh perkara isoke obah sebab diobahke dening Gusti. Sebab sing duwe kabeh iku Allah. Aja maneh Pak perkara jasmani dohir. Rohani ku wae sinten? Halo. Walillahil masyriq wal maghrib. Mulai jagat timur sampai jagat barat, makhluk apapun siapapun iku milik Allah. Sing nguasai ya Gusti Allah. Jadi atas pertanyaan Bapak tadi ada dua cara menjawab dari sisi kacamata syariat dan hakikat. Sudah benar kacamata syariat supaya menungso iku gak gampang jasmaniae lagu maksiat. Lah ruhaniyah sampean iki jikalau estu ngagem takwa mongko wong iku ora bakal gampang ati duweni karep lagu maksiat. Carane dandanin jaba iku gampang Pak. Dandanana sik jero. Sampene kepingin sehat jasmani, rohani dulu dibangun. Makanya WR Supratman, bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Jiwa dulu. Quran yang ngono, surat Al-Qasas ayat 77 dibuka. Wabtaghi fima atakallah darul akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Urusan akhirat ya harus sampai raih dulu waktu ning dunya iki. Urusan ati hubungan langsung nang Allah utamakan. Wala tansa nasibaka minad dunya. Urusan jasmani dunia ini jangan ditinggalkan. Jadi maksudnya jenengan kalih kula nek wis ketata atine ing ngersane Gusti Allah, mongko Gusti Allah nggerakno mesti perkara bagus ngoten lho. Bukan berarti perkara elek yang terjadi pada orang lain jenengan mengatakan dari nafsu, enggak. Monggo sampean sudah makrifat nang Allah mesti ngomong iku sangka Gusti. Nek sampean boten ningali Allah muring-muring ning ati. Muring-muring. Tapi bagi orang yang belum sampai kelas niku tetap mengatakan iku sangka nafsunya sendiri. Boten saged diajak nanggone semua krana Allah, boten saged. Karena posisi iman sampean kali kula belum ihsan. Kalau sudah ihsan baru saged. Jadi teng mriku jawabane dari kacamata mana saya menjawab. Nek kacamata syariat iku nek apik sangka Allah, nek elek sangka nafsunya
Kalau kacamata hakikat, semua apapun gerak makhluk iku hak. Saya harus beriman semuanya hanya karena Allah. Iblis nggodha Adam ning surga. Nek gak dapat izin Allah, saged iblis nggodha dhewe? Mboten saged. Sebetulnya itu sebagai ujian terhadap Nabi Adam. Anane iblis dikongkon maju bawa buah khuldi, dikongkon nyedeki buah khuldi makan. Iku asline buat iblis sebagai ujian, buat Adam sebagai ujian dari Allah atas setelah janjine Adam, aku tak akan bakal mendekati buah khuldi, wala taqraba hadhihi syajarah, karena ini larangane Allah. Sama kita dulu sebelum roh ditiupkan ning jasad, Allah ngomong dateng roh sampean kali kula. Surat Al-A'raf ayat 172. Alastu birabbikum, jenengan jawab qalu bala syahidna. Betulkah kau iku suk setia padaku? Apakah aku Tuhanmu dan kamu setia padaku? Injih, jenengan jawab injih. Basa wis akil balik, injih mana? Ilang ganti ati iku seneng nang nggone nafsune awake dhewe-dhewe, bentuke ngaku. Itulah fakta. Dan ini sejarah, dan ini wajar sebagai sunatullah. Sing penting sekarang bagaimana sebelum kita mati sudah kembali dateng Gusti. Iku jenenge mutu qoblal maut. Matilah dulu sebelum datangnya satu kematian. Wonten melih, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyun sewu Pak Yai, kula telat nembe dugi kali Abariyat. Kula mboten sengaja dikersakne Gusti Allah teng mriki, diajak terus telonongan niku. Kula silaturahmi cinate teng Dasem niku. Lah ingkang kula aturaken wonten ayat ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqu wa lakum ila akhirnya. Wa may yattaqi yarzuqhu may Nasibillah. Kali ayat malih. Innahu Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ala ta'lu alaiha muslimun. Ngenten Yai singkang kula tanyakaken, sinten tiyang ingkang takwa dumateng Allah menika bakal dibuka rezekinipun saking langit lan bumi. Lan sinten-sinten tiyang ingkang takwa dumateng Allah dipun paringi rezeki ingkang tersangka-sangka. Lan malih Yai di dalam surat Naml enten ayat Inna Sulaiman niku wau setune Nabi Sulaiman itu nabi Gusti Allah, nggih nabi ratu. Lan sedune lapat bismillahirrahmanirrahim niku indukipun Al-Qur'an. Sebab diceritakan Quran 30 juz niku diringkes wonten Fatihah. Fatihah niku diringkes wonten bismillah. Bismillah niku diringkes wonten bak niku diringkes wonten titik ba.
ingkang kula tangketaken sing dimaksud titik bak niku artinipun napa Yai? Sebab di waktu ceritane Sunan Kalijaga niku diperintah Gus kalih Sunan Bonang ken nggih ngentosi teng ngriku. Nah, Sunan Kalijaga niku diken milih napa niku aren dados emas napa teken. Lah sing dijaluk Sunan Kalijaga niku ilmu titik bak Yai. Nah niki ingkang kula nggih usulaken kula mboten paham. Insyaallah Yai lebih alim. Cekap seman kula aname napa Abah Ibrahim saking Gedangan nggih sederekan kalih Abah Riyadi. Cekap semantun kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pitakon titik bak iku nek sampean takokno wong sing ngalim ilmu dhahir. Jawabane ngene. Pitakon wong litur. Niki nek wong ngalim ilmu dhahir lho nggih, mesti jawabane ngoten. Tapi nek iku sampean takokno wong sing atine ngalim dateng Gusti Allah, jawabane gampang. Ngeten. Miturut ayat iku sing pertama jenengan waos, lamun dalam satu negeri iku wong-wong iku padha bertakwa, mongko pintu berkah iku digerojok dening Gusti Allah. Pintu rezeki iku bakal barokah Gusti Allah bakal dibuka. Rezeki niku wonten pandangan loro. Iku anugerah. Pertama anugerah yang ada kaitannya dengan jasmani, berarti kebutuhan ning dunya. Loro rezeki anugerah sing nomor loro iku ana hubungane ambek ruhaniyah. Nek mang jasmaniyah. Jasmaniyah ngombe tuya, ruhaniyah ombenane tuya mboten? Rohaniyah nggih ngombe tuya mboten? Mboten. Nah, coba. Jasmaniyah ngelak ngombe tuya. Rohaniyah ngelak ya mboten ngombe tuya. Apa? Daharane ombenane roh, takwa. Wis, pundi si takwa iku? Ati gelek eling selalu imut dateng Gusti. Ati gak ngaku-ngaku. Contoh kula. Iso ngaji ki nek lamun ora diobahne Allah, diri saya gak akan bakal bisa ngaji. Sifatnya menungso lesan iku bisu. Sifat wajib Allah kalam. Kalam sifat wajib Allah toh? Gitu? Sifat wajib Allah 20 niki lho. Termasuk kalam. Iku sifat wajib Gusti. Lawane kalam bisu. Iku dadi sifat wajib menungso. Dadi lamuno menungso iso ngomong iku sebab asline kesentrongan sifat wajib Allah yaiku kalam. Dadi ora oleh menungso iso ngaku-ngaku iso ngomong dhewe, ora oleh. Sebab iku sifate Allah. Kudu diakokno kabeh kalam iku kalame Gusti Allah. Lho iku lho takwa. Mongko digrojoklah rezekine roh iki yang berupa takwa. Artinya dituntun Allah terus ati sampean iku mlaku fisabilihi di dalam jalani Gusti Allah. Wis. Jadi teng mriku ada dua pandangan tentang rezeki, barokah sing dibuka, anugerah Allah, ya rezeki masalah ar-Rahman dunya iki, kebutuhan jasmani, ya rezeki urusan barokah anugerah rohaniyah. Wis saiki pitakon selanjutnya titik bak. Ringkese teko 30 juz dadi Fatihah, dadi bismillah, bismillah dadi bak diringkes dadi titik. Titik iku situ apa loro? Tak takoni jenengan?
Setunggal toh? Ikulah wahdaniyah. Dari sifat hayatnya Allah. Wong yo iku le urip. Sinten urip iku bukan sifat tapi mausuf, yaiku wujude Allah, tapi duduk titik bak iku wujude Gusti, iku sanepan, iku isaroh. Artine Gusti Allah iku sifate nyun sewu urip. Kul katakan Muhammad huwallahu ahad. Bentuke situk iku artine tunggal. Artinya tunggal, tidak ada yang lain. Kalau bahasa kalau ngomong langsung titik bak iku laksana Allah. Artinya kalau tidak ada Allah, mongko dunya saisine jagat langit ya ora ono. Paham ya? Nek gawe titik sing saged mawon. Dadi titik bak iku sanepan. Isyarah maksudnya ya wujude Allah iku gesang. Manakala enggak ada gesang dalam diri panjenengan kali kula, makhluk iku enggak akan pernah bisa wujud, enggak akan pernah bisa. Nyun sewu. Wakilah ada yang mengatakan itulah Nur Muhammad, wiji kang dumadi sak lebete urip. Contoh, jenengan kali kula nek gak ana bapa jenengan kali kula, ana sampean kali kula pundi Nur Muhammad? Wiji sak lebete nutfah. Nutfah iku mani. Ketika mani itu bopo kali biyung hajat lak nyemprot nggih, di dalam nutfah itu ada wiji sel, yaiku akan ketemu terhadap telur ovum. Lha iku akhirnya terbentuklah wujud jenengan kali kula. Artine jenengan kali kula tak akan wujud miturut ilmu akliyah manakala tidak ada bapak dan biung. Berarti Pak titik bak iku sanepan maksude wujude Allah kang den sebut Nur Muhammad. Wis iki mboten saged diterima cara akal, syariat dereng saged karena pelajarannya dereng wonten mriku. Iki kudu terima dengan hati. Wis ayo dingen-ngen dunya saisine nek gak ana Allah apa saged wujud? Mboten saged. Ya niku titik bak. Ngoten lho. Umpama ana bak gak ana titike, disebut huruf bak? Mboten. Krana ana titik akhirnya sampean saged nyebut bak. Lha ngoten lho niki. Bak ngoten. Nggih. Tasik wonten. Lho piye carane iso ketemu Allah? Ketemu wujude Allah. Sampai buka dalam surat Al-Kahfi ayat terakhir 110. Barang siapa yang ingin bertemu Tuhannya yaitu Allah, maka pertama fal yakmal amalan soleh, kudu ati selalu eling dzikir dateng Gusti. Kedua, wala yusyrik bi ibadati rabbi ahada, hati gak oleh ngaku-ngaku kecuali diakokno sedaya Gusti Allah. Nggih. Wonten Mbah? Mike. Nah, tolong. Oh, dados nggih pemahamanipun kula nggih nembe ngertos niki dados bak niku termasuk Asmaul Husna Ya Hayyu niku wau nggih. Saged. Nggih, dados terus nggih pemahaman kula malih nggih termasuk bis niku sumber air, sumber susu, sumber arak. Nggih. Saged. Nggih, sin niku syariat, thariqat, hakikat. Nggih. Mem niku makrifat. Makrifat. Nggih, dadi men Muhammad makrifat. Kan wonten sekawan huruf toh. Nggih. Nggih.
syariat torikot kakekot makrifat lan sembon makrifat Allah nggih Allah lah lain niku lan mbon Allah Rahman Loman dados kiai wali-wali niku mboten soka ibadahe mboten ilmune lomane niku lho nggih terus lah mengke nek mbon loman lah niku terus Rahim kasih sayang dados nggih ningali tiyang ngusaken nggih lah Rahman Rahim niku isine pun Rahman Nabi Muhammad Rahim niku Nabi Ibrahim saged nggih kasih sayang nggih lah niki alhamdulillah kula saged nerima ilmu titik ibak niki terus isinipun fatu bi asmaul husna dadi ndonga sira kelawan asmaul husna lah malih termasuk enten doa napa Ismul Azam ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalalil Ikram niku donganipun Bal'am. Lah niki kula nyuwun keterangan sedhik Yai sing dimaksud Ismul Azam niku napa? Ismul A'dham iku ringkasan dari Asmaul Husna yang disebut proses ahadiyah untuk menuju ke ahad. Mulai Ar-Rahman, Ar-Rahim sampai As-Sabur diringkes dadi siji jenenge Allah. Allah iku Ismul A'dham. Artine nek jenengan wis gak ngaku-ngaku wujud, sakliyane Allah iki wis gak wujud ning gone ati sampean, sing wujud iku mung Allah, berarti jenengan wis nggawa Ismul A'dham. Nek jenengan kali kula tasik ngaku-ngaku sik duwe sifat wujud belum paham nggih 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 matur suwun nggih termasuk wa afdhulu dzikru la ilaha illallah wa afdhulu doa alhamdulillahi rabbil alamin nggih tasik wonten Ibu Bapak cukup dhuwur niki. Sampun cekap nggih? Nggih, mulai awal tasik wonten. Oh, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pangapunten Yai, kula badhe tanglet ngeten nggih. Kita semua itu kan memang masih awam sekali nggih, Yai. Kemudian kita kalau menyebut nama Allah, selalu menyebut nama Allah, kita zikir la ilaha illallah, akan tetapi masih sebatas nama. Kemudian kula nyuwun tulung dipun jelasaken Allah yang sesungguhnya niku yang mana, ngoten lho. Yai nggih, nggih ngaten mawon. Suwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ning Quran iku kita dididik 4 tauhid. Pertama la ilaha illallah, dikire ning lesan disebut dzikir jahar. Nomor loro la ilaha illallah, dzikire dzikir siri, prakteke diucap di hati Allah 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 mekaten. Terus sing nomor telu la ilaha illa anta, iki ning hakikat dzikire sirul asrar, prakteke jenengan bentuke ngrasa ngiyakini yen kabeh perkara iku sing merkarakne iku mung Gusti Allah. Terus nek iki terus dilaksanakno, mongko dzikir apa tauhid yang nomor 4 yang terakhir la ilaha illa ana. Niki dereng saged kula buka teng mriki. Ngoten nggih. Jadi syariat thariqat hakikat makrifat. Tauhid dhewe-dhewe Allah iku adalah nama, kita dikenalkan dulu sapa pangeran sampean kali kula Allah, lajeng sifate, lajeng date, sing terakhir ana. Wajib umat Islam iku meraih dari situ. Surat Al-Baqarah 208 dalile. Ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fis-silmi kafah. Wahai orang yang beriman, masuklah kau di dalam agama Islam dengan sempurna. Syariat thariqat hakikat makrifat. Tapi mana iki dibahas? Jarang sekali dibahas. Makanya walaupun hanya saya yang membahas di tengah-tengah umum,
walaupun resiko nih miturut ayat banyak yang mencaci, tetap tak bahas. Urusan benjing wis gak ketemu ae kok. Rapopo, engko lah sing cocok lah goleki, mencari. Begitulah cara untuk menyaring hati seseorang itu seperti itu. Tapi semua itu wonten prosesnya, gak oleh disalahno. Karena proses kita itu ada di nama, ya nama, terus lajeng sifat, terus date mana. Makanya kudu ono pengajian mengenalkan Allah dari sisi sifat wujudnya, sifat wajibnya, sifat jaiznya, sifat mohalnya. Ini kudu kita jelaskan. Lah Bapak Ibu, jenengan wong takok, Allah iku nama, lah wujudin di. Lah sebelum kita mengenal wujud, kita mengenal sifatnya dulu. Apa sifatnya Allah? Kuatah nang mriku. Wis berhubung sing ditakokno wujud, ya tak jawab wujud. Wis ringkes ngene, wujude Allah itu adalah laisa kamislihi syai'un, tidak bisa kau serupakan dengan sesuatu apapun. Wong Jawa Mbah Buyut biyen dawuh, yaiku ngger sing disebut urip kang sejati. Wis cara Quran surat Al-Isra ayat 1, Subhanalladzi asra, dialah Dat yang maha suci yang memperjalankan hambanya. Niki akhirnya ditampa wong Jawa, yaiku urip. Sebab kelawan urip ikulah menungso isok melaku. Bukan urip sifat lho nggih, karena hayat itu adalah sifat, tapi mausufnya yang disifatinya. Nah, dan inilah yang tidak bisa digambarkan dengan sesuatu apapun. Dan ini bisa dinyatakan dengan cara jenengan kaligula selalu bertakwa. Nanti Allah sendiri yang membimbing. Nek sampean takon wujude Allah, jawaban kula simpel mawon, yaitu sesuatu yang tidak bisa kau serupakan dengan suatu apapun, sing tak sebut sifatnya jenenge urip. Dan hidup itu miturut surat Al-Hadid ayat 3, di dalam dan di luar jenengan. Di dalam sampean urip iku akhir darah bisa mengalir, jantung bisa berdenyut, napas bisa keluar masuk sebab beliaunya. Wis sampean ngen-ngen dhewe dengan hati, jangan dengan akal. Nek sampai dengan akal boleh bayangno, nek dengan hati lah sing bener ya rasakno, ojo kok angen tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi dzatihi, kata Rasul. Pikirin urusan dunya yang diciptakan Allah, tapi dati ojo kok pikir, tapi rasanen. Ngoten. Udah cukup? Mugi ilmu iku mang langka, gak dibahas ning setiap tempat. Muga-muga dados ilmu ingkang manfaat. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salimna wal muslimin min afatid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma ya fattahu ya alim, iftah lana bi futuhil arifin. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika wa ma'rifatika ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Kurang lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.